sanyatane mong weh rasa ping ati bunga ingaran jomblo seneng lamun dilo ora kaya si pengong nganggungku mendung ugungan satino tino remeh ke padane ure amor nalare tengsa luwe ati ombokan sirung menawi kula waspada kene kang rawuh wonten negari Ngamarta menika kados Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kadherekaken kaliyan Kaka Prabu Baladewa. Duh Kaka Prabu sarang paduka kalih wonten negari Ngamarta ingkang rai kula ngaturaken pasegan para kemugi mawon tumantu kunjuk wonten sandhaping pepot do padu konjeng korabu jimat sesembahan ulo ya jagat dewa patoro ya jagat manges tumoro iwang sopa radilwe mugo ngayomono peringkai iwanan sun kadangipun kakang yai prabu punto dewa yai sangat jingatra ketam bagi pasuki konjuk demateng ikeropeng doramati sampun pulau tampi yai boten langkung pudyastutinipun ingkang raka mugi mawantu-wantu kunjuk wonten ngarsanipun Yai Prabu Untadewa
dunihe ora duwe. Dahar kula pundi? Berkah pangestu paduka kula pundi wonten mestaka kacancang wonten pucing rek mlebe permaja ugi amimbrana bawalaksana. Kosok rangsulipun sekecak langgir paduka penyar langgah wonten garing amarta wedal dinten mangke ngrabu. Suringgih Yayi. Mboten kirang sekecak nggenipun ing neraka kula marak wonten ngarsanipun Yayi Prabu Unta Dewa. Prabu Baladewa. Sarau paduka wonten garing Indra Prasto. Ingkang rai kula ngaturaken pasegan para pamugi kunjuk wonten sandhaping pepodo paduka jeneng Prabu. Wiyadalah. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Mangesengkara. Kadhangipun kakang Yayi Samyaji. Paduka Yayi Prabu Unta Dewa ngaturaken pambagi basuki kunjuk dhumateng ing kraping Pandura sampun kula anpi. Mboten langkung pangestunipun ing neraka Mandura mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Prabu Unta Dewa. Inggih orang gurawan berkah pangestu paduka kula pundi wonten mestaka kacang-cang wonten pucing rek mlebe permaja mugi amimbrana bawalaksana kasekecak panggen paduka pinalenggah wonten garing amarta wedal dinten mangke ora duwe nggih Yayi mboten kirang sekecak anggenipun ing neraka kula marak wonten ngarsanipun Yayi Prabu Unta Dewa ora duwe prasasat kadhekjugrukan mungkir sari kablabaran ing samudra madu awit rikalenggan dinten mangke negari ngamarta nampi rawuh paduka jeneng Prabu Sarimbit nanging sedaya kala wonten kuciwanipun sawetawis anggen paduka rawuh wonten negari ngamarta datang paparing cacala sadriyipun. Upami paduka jeneng Prabu paring cacala sadriyipun kula saged utusan gandhek sakembaran. Kirang matak rawuh paduka saking tapa mantes kita negari ngamarta ngantos dumugi stinggil binaturaka. Mboten ngemongaken menika ing rai kula badhe nyawisaken hermawar kinarikan miji tiyang-tiyang paduka minangka tandha bekti kula dumateng kadang ingkang tinuwun dhumateng Prabu Unta. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Mangestumpara. Jebul kaya mangkene swargane wong tuwa darbe kadang anon Narendra Gombinatara. Nadyan tamelipun Yayi Prabu Unta Dewa wiwit para radya ngantos dumugi wasana mriku dereng kasembah datangging bomba raos ing manah kula prasasat kadidene angon-angon wonten nirwana jati Yayi. Nuwun sewu. Menapa ta darunanipun dene ing neraka kula sarimbit kaliyan Prabu Baladewa tebih saking negari Ndrawati kula sawang wonten ngarsanipun Yayi Prabu Unta Dewa awit wonten sambung rapetipun kaliyan pelampahipun sampun katengker duk rikalanipun ing neraka kula nampi nawara ing dipun tapastani dening Yayi Prabu Unta Dewa dene menggah suraosi kintaka. Bilih rikalenggan dinten mangke ing neraka kula kadhawan sedaya sawang wonten negari Ngamarta. Sakala gagap bulan kapal sing manah kula kinten bilih negari Ngamarta wonten sabeting paramuka ingkang andhatengi. Sakala kula gelak lampeng kreta Kyai Jaladara persacat sacengkang kewa datang ngambah ing Bantala kajangkah jangkao nulis pisan dadi Yayi. Saking neraka kula dumugi wonten takel mantes kita negari Ngamarta nyumur pilampahing para pedagang para sodagar ingkang sami laku dedagangan katondo mrancih mari kalamuter negari Ngamarta wonten salebeting tata titi tentrem mboten cacat cinacet mboten cedo cedo pramila Yayi truk tandha pitaken jroning manah kula baya wonten migatos ingkang pundi. Dene Yayi Prabu Samyaji bali dumateng ing neraka keparenga kula badhe nganggungaken jangga nelingaken karna nedya yandhi dawuh sabda ta pangandikanipun Yayi Prabu Unta Dewa siang pantara ratri
Hamung cipta pukulun Om Panol yang kaheksi Milo katur Kang dengkang cundok mandi malih-malih menopo kok Prabu menopo to darunanipun dene kaleng gandhinten mangke padukon jeng kok Prabu kula aturaken wonten garing amarta sejatosipun wonten samuka wis bab ing badhe kula aturaken kaliyan paduka wonten sambung repetipun kaliyan kelampan ing dumati wonten garing amarta wedal dinten mangke kok Prabu keparang ngaturi pirsa bilih rikaleng ganti temangke negari ngamal trok deng nampi wala ing dewa bebenduning jagat siku dendaning bakoro awit sawet awit semanci ketimbrung loro suker lang sesakit ingkang mahanani negari ngamal tolareng bugo lareng mastro satemah nungsang punyang tangga sanganing poro kawulo dasih poro kawulo isok loro soe temakaning pati soe loro isok temakaning praloyo kelampan menikwan dadosaken bingung bilulung ngarau sing manah kulo sakole kenraiki kulo minggah wonten ing sanggar pamujan meminto sing bathara kang luwi murih biar padhang tetrawangan kahanan negari ngamarta supados pulih kaya wingi uni ing mriku wonten wangsiting jiwa bilih waluyane negari ngamarta kedah tinumbas kanthi swara aku broto puji dikir ngrapalaken kidung suci mantra hayu yen swarga kanggo mamaya jiwa meminta dumating sing bathara kang inangkung sakole ngrai dalah para kadang pandhawa kula nglampahi tapa kungkum utawi patirta wonten sungapaning kedung Bagiratri kanthi pengajap meminta nurbating dewa tumurune kanugrahi kang kasebat wahyu songsong tunggul naga Prabu nang Prabu ngantos bebasan kemput anggenipun kula miwah para kadang pandhawa nglampahi talak brata puji dikir nang ing enggo samangke jawata dereng pojo-pojo nurunaken kanugrahan ingkang arupi wahyu songsong tunggul naga pramila Prabu wonten bebasan kresna lan para pandhawa iku ibaratake kadhi dene kreta jaran sakusire kreta jaranipun menika para pandhawa perdine kusripun menika kresna pramila mboten ketah saklimah sumangga kula aturi paring dawuh mboten ketang sakecap sumangga kula aturi paring sembur sembur adas murih saged anyembuh
tumrap ping pepadang lampan ingkang dumadi wonten negari Ngamarta wekdal dinten mangke Rabu Natal. Ya jagat dewa makara, ya jagat mangestu para. Kadangipun kakang Yai Prabu Puntadewa, nuwun pangapunten Yai. Ingkang wos pisan kula matur bungi panuwun ingkang tanpa upami dumateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Pripun kados pundi? Sinaosa samangke para Pandhawa sampun nyakrawati mbau denda ing negari Ngamarta ngasta bapak pusarane adil. Para Pandhawa sampun dados tiyang ingkang kuncara nyatane regem panguwasa dalem negari Indraprastha mbawahi tiyang sang negari. Pandene boten kesupan dumateng ing kroping Dorwati. Pramila nuwun sewu tumrap lampahan menika boten kuanteges kula menika nggurane dumateng para Pandhawa. Boten kuanteges kresna menika lancang. Boten kuanteges kula menika menjang kaya dalang, terweteh kaya ngandlujung, nuturi kaya kiai mulang kaya pendhita kang wasis. Babar pisan boten nanging kega saking raosipun ing kroping Dorwati. Nuwun pangapunten Yai, kula menika sampun ngrumangsani. Kula menika sampun ngrumaosi bilih. Kresna menika sampun kladuk sepuh. Kula menika sampun tuwa. Mangka wong tuwa menika sanga tembung gampang metune nyawa. Mula wong tuwa kudu bisa tinuwa tuwa lan tinuwi tuwi. Kudu bisa wis sembur, nek ora sembur ya umur, nek ora umur ya pitutur. Nuwun sewu. Tumrap lampah ing dumadi wonten negari Ngamarta dal dinten samangke. Paduka Yai Samyadi sampun ngantos ndakwa dumateng para dewa awit ingkang nami pacoban menika tumraping tiyang wonten ngalam padang menika wajib tumrapipun wong urip para ngalam donya. Aja menika titah lumrah jamo manapa senadyan to nabi utusaning Gusti rasuling pangeran kang wis nyebarake kitab suci wahyu ning ilahi sing jarene ditresnani dening sing gawe jagat. Parandene ora ana kang uripe mulus. Kebak nampa pendadaran kabeh nampa pancoban, kabeh nampa ujian. Pendadaran uji ujian sarta pancoban kala mangkono boten ateges Gusti menika serik dumateng titah menika boten nanging sejatosipun menika Gusti menika badhe njunjung lan sampun ngangkat derajating titah satemah dipun pampanaken wonten papan kang minulya badhe ginanjar wujude kanugrahaning saklangkung ageng dadi sing sugih, sing miskin, sing ganteng, sing kerdil, sing guwing, pejabat apa rakyat ketine kabeh nampa pendadaran manut lawan darmaning sowang-sowang. Wong sugih kok ora kuat nampa pacoban. Wong kasat dadi wong lecet. Ora gelem dana driyah, ora gelem sedekah, ora gelem infak lan sampe turute niku cobane wong sugih dadi wong melarat korek pan nampa pacoban mesti dadi wong lecet seneng ngabusi yang perlu dadi maling gede-gedene dadi rampok niku cobane wong melarat. Pejabat korek pan nampa pacoban wani nyelingkuhake duit negara gagah bandane para rakyat. Upama ana pejabat sing seneng korupsi tandha yakti lamun ora kuat ing coba. Bagus wernane. Ora kuat cobane. Satemah dadi wong gemagus kang gantengane mung gur kanggo nuruti marang ubaling nafsu ngrentengi wedoan sak dalan-dalan satemah gampang cratu tur dalan. Ayu rupane ora kuat cobane. Tipis imane bejat monale. Rame 80 yuta sewengi sepi 7 setengah niku nggih wonten sing model kaya ngoten niku. Panjenengan tumrap lampahan nika
lelakon kanimbrong para Pandhawa menika ampun dipun tampi kanthi netra maloka nanging sejatosipun kala wau ujian tumraping para Pandhawa. Satemahing mingga Pandha badhe kajunjung kangkat minangka dados derajat lan martabatipun Yayi. Ngeling wono Yayi, tetembungan cara kina wit-witan niku saya dhuwur wite, saya banter anine, mila kedah eling lan waspada Yayi. Sigra bala kang samya tumingal prang campo samya ngedal liratadek wilding godha. Liratadek wilding godha kayang kang mangun sang iki. Wauta dereng purna anggira awang sabda pangandika priyaga kekalih. Kasaruh ora wonten ajaring pananggilan. Pamintaning para Pandhawa kapireng munggah wonten Surawaya andadosaken gara-gara kadhadhak rawing jawating sithik pengudal udal sang Resi Kaneka putra andadosaken kagagan sami mulan. Dewa-dewa sugata nareng suling pat kadereng hamong-mong memanggon manek rahayu kasliring samirono Oh.
mulai botol lepan saking pandulu kulo meniko kados merawi pun pukulun sang panji naradu pukulun sarau paduka wonten ing garing Amarta ingkang putra kula ngaturaken sembah sungkep pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo paduka. Oh, ora kencang. Bapak pong buk bolong paru doyong ditekan wong cari jodhe sapa sing gawe. Iya ya ngger titahulun ngger punta dewa. Jeneng kita ngaturake sembah bekti marang panjenengan ulun Wuswa Tampa. Orang iwan penges turun mau kaget tampan ono yang ger yuringi pulun gurawan berikan penges tu padu kau kau pun riwonton mas toko kacang cang wonton pun cengrek momen beri terlucu mugi amin buono bawa laksono botol yang kamu sekecan langgir padu kau pun alenggang ya orang orang kepenang goni penjang lo raktor mepeng ini saru paduka pukulun ingkang putri ndara mati ngaturake sembah bekti mugi kunjung. Oh iya iya nggih Resna. Jeneng kita ngaturake bekti Wuswa Tampa pangestuka ora kagetan panono ya nggih Resna. Nggih pukulun dhateng pundi? Berkat pangestu paduka kula pun riwonten mestaka mugi dados jimat taripe. Kabeh kang padha rawuh ana negara Ngamarta iki aja padha ngaturake bekti. Kabeh wis tak pengestoni muga-muga kali soping bebaya ya nggir. Nggih kulun. Nggih kulun. Iya, cendhel dewaku. Nggih kulun. Lajeng wonten wigatos ingkang pundi kulun? Dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta mriki. Nuwun sewu menawi kang putra nandhang kalepatan. Kanthi dasa sumangga jangga katuwa sumangga jaja mboten badhe suling perintah. Iya iya nger. Apa ta sagape panjenengan ulun wektu dina iki? Tumurun saka Suraya Prata ana negara Ngamarta kene. Sejatine panjenengan ulun mestuti apa sing dadi dawuh pangandikane adipun Bathara Guru. Sesambungan lawan gara-gara kang sumundul ana ing Ngantareksa, gara-gara kang sumundul ana ing Suraya, ingkang disebabake ana titahing Gusti kang nglakoni talak broto. Patrep Smedi madining ana sungapane kedung Bagratri, ya ana ing kali Jamuna ora laya kejoban mung para Pandhawa iki. Marang kang saka iku ya nger awet sekong subratani ronggone para Pandhawa ngelakoni puji dikir tanak broto Patrep Smedi madining wektu dilegi para Jawata bakal matekake kanugrahan kenal mahku song-song tunggonoga marang para Pandhawa kinarya pangajap nyumpet kraman minangka dauruning negara Ngamarta. Mula nger Puntadewa aja suwen marakake wengakno telanging jiwalira panjenenganipun bakal maringi song-song tunggonoga marang jeneng kita nger tansah arep maring sosmo. Sinot mono winah yoi ngasak bisini penteleng yang kalabu pambu kaning marono. Pambu kaning marono talin saking liyep layak bengaluyuk. Dupulun prasasat lumaku ing wancipan kula kepatah kobo sewu saring kula midhanget kroping dados dawuh sabda ta pangandika paduka kulun. Matur guring panuwun tanpa pamidiri paduka kulun arsa paring ganjaran dumateng ingkang titah ing madya padha kulun. Pramila menawi dinten mangke paduka kulun paring kanugrahan dumateng titah marcawada mugi-mugi saged anyembuh dumateng sesuker lan ruwet kemapan wonten negari Ngamarta nyupet dawuhing negari. Iya ya nger aja kesuwen marakake tampan ana iki wujute song-song tumraka ya nger.
besok aman demo baris kang prayitno. Baris kang prayitno yo seronto wong ing doro wati. Pukulun matur gue panggulih kentang pupani. Dile wekdal ditemang ke projawoto sampun peparing wujuding song song tunggunoko minong payung pedaruning negari ngamal tengedeng nampi wala ing diwo bulan ya ya ngar sengusipan jenalur paring kanugrahan marang jeneng kita waktu diriipan jeneng nyanula ngedia pamit kundur mekanyangan ya ngar sak pungkurku muga-muga negara ngamal toh tansah manggih ayom ayom tentrem lo pamit ya kayangan. Bye.